yo, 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 yo. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun gantengnya ya ampun. Tinggal Mas Dakoro, ada Dono Mas Tiro. Ya, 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 ya. Ayo, ayo. Iki kompar, Amit, amit. Kelakuanmu lho, Le. Iya. Iya, iya, tur rongga jengki lho iki. Awas, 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 awas. Iya, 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 iya. Ya iki lo seto. Seto karo tiro. Siapa ini? Mas Dakoro. Ya Allah, ya Sing Allah. hati-hati lo tiro. Iya. Ayo. Tersanakan kalem seto. Iya. Ayo re. Ya iki lo tembak kanah lo. Toh, Oh. Iya. Iya. Oh. Wah. Yo. Iya, au. Ayo. Iya. Oh, dah. Ayo, Mar. Dan koyo bulu. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Bapak Indonesia. Ya ampun, ya ampun, gantengnya ya ampun. Bapak Indonesia nih lo. Ya Allah, ya Allah, Ayo gantengnya. Dakoro sing hati-hati. Ya, harus. Hop. Emang iki sing jempol to mendol kan dene. Kaset. Ya iki ditoke siji-siji. Oh. Emang sesarengan kalem Dakoro. Baru di sisi iki sapa maneh iki sijine. Hop. Ayo lo. Cah gandeng-gandeng yo. Pesta budaya. Yo, yo, yo.
Pinggir pesisir Derajakan Bisik-bisik semayanan Mantri janji Orep bareng Sir-siran api gandangan Gendeng asli Banyuwangian
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun. Benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune ho alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak dalu. Lah tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok Ngeranti toh, Mai Pak? Mai Ngeranti toh? Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Ro
Apa toh? Nyapa? Lek mu nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus? Dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Lah kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Oh, kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora, iki sarene sik sawal, sasine salikur Iya. sawal ya to. Iya. Aku nyuwun pangapura. Minal ya toh. aidin wal faizin. Mohon maaf lahir, Lahir dan batin. Aduh Ya, yang ngucapke karo Musamit. penonton, Ha-ha. mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan Iki batin. mang enek himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Mas Samit? Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik siap. Karena apa? Karena Besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah iya, sama Ngeterne anakku sekolah. ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon ya harus surjan. Sudah. Diaturne satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Ngopi, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio sedaya lightingnya Brigas Idola SGC dan GB Pro Audio. Wah, jadwal. Mbak Puri sama tak temani ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, oh iya. Boleh, Mbak boleh, Puri. boleh, boleh, boleh. Ayu. Purwakaning pagut metro Oh, terus gayane nyekemik to, Loro. Oke toh. nadyan Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Ini Mbak Silvi. Kowe iki pas karo iki lho, pas kuwi kandhe iki. Kalebu babar pacar pinta sloka pinaban sepisan hanjawa Kang Asto yo Iya.
Iki mau pomo aku diberi kesempatan waktu. Aku duet 10 lagu, Met. Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau kok 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Wektu Cipta Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih to? Kula sak kanca namung gegojekan. Melestarikan dan menghibur. Betul sekali, betul. Dene wonten kelintak-kelintuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Sepindah malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.